Aku kok melak dewe. Sayang, maksudnya uangmu itu taruh di situ biar aku ambil pakai atraksi. Oke, apa nih dong? Pakai ngambilnya pakai kayang. Oh, kayang yang lumah apa yang murah gitu. Jenenge kayangku yang lumah, kok lumah tak ngomong so. Gua piye? Oh, ye kuwi kalau gua kan udah amaknya. Ya, ya lomboknya. Banyak. Senyum mira. Mau manis. Susulan kagak. Pergi gua pergi. Kagak-kagak. Iki ibuku lho, tok kok terus detik-detik mangan. Munyane to ibuku to Sumatera. Sumatrane pun ibu. Jambi, Jambi. Wow, tanggonya pelem. Itu Jambi. Untuk ini ibu ini asalnya dari Jambi. Jambi, Jambi enten nggih, Bu? Jambi. Sumatera. Oh, wis jeneng pokok iso jeneng. Terus dia buahnya bareng asma sih tentu Suparmi engkang gadah hajat geng wah luar biasa tepuk tangan kagem busu Suparmi meriah pol meriah pol meriah pol mugi-mugi bibar acara ngeten iki jenengan diparingi umur panjang amin amin diparingi rezeki engkang murah barokah. Mugi-mugi yugane pinter besok iso njunjung derajate wong tua. Amin. Luar biasa. Ya, ring ati kok ya. Sampun sak menem dalane iki. Yo. Yo. Jan adewe nek dijejer ini cocok. Cocok kok. Delok to. Aku kaya Mas Al karo Mbak Andin. Sopo? Al karo Mbak Andin. Kuwi cara film. Alah aku yo serokan. Sosero hati lho Pak. Monggo diurus. Ah, siap. Ono atraksi kok. Tantangane jungkir balik. Matur mawon nggih, monggo suka di mriko. Hati-hati lho. Iya nek dheleh alone. Iya. Nek wangi dhewe. Iya. Mengke duwite anak mengke to, Bu. Yo.
kon jipuk duit iki nggur mikir badokan ae. Rumah sakmu aku manuk gagal. Ya, jipuk kuwi sampe kita kon milih gedang opo kuwi lah kaya milih gedang. Ora urung teko. Urung teko nggon ya gedange. Berarti tetep kuwi. Lah iya ngono. Ngono kok ya komplot ngono. Cukup ku ngono kuwi ro ora nyapa. Tambiku ora teko. Ora iso tak urus lho ngono. Ya, Dek. Yo. Ora. Lho. Iki gaya atraksi kok. Gaya atraksi. Batu rekayang kok. Oh, kok ya didum kabeh bae. Pelanggaran iki wong-wong iki. Ya krek kadung wetengku tak kayang kaya diolor iki. Lha iki ora rampet rekoso to? Yo. Eh, tos dulu ya. Iki rekoso ta? Ora atraksi lho. Wes padha kita teman. Dua orang ini mau dapat uang harus atraksi kayang-kayang. Yo ora iso ngono jenenge wong lanang iki sejatine rekoso nyambut. Lah ya ngono. Wong lanang kuwi nyambut gawe kerja keras, banting tulang, banting baskom, banting sembarang-barang. Sembarang-barang apa? Oh, amon. Lah kowe iki to kok mbela aku iki pas iki yo kanca. Aku kancamu to. Thank you.
lah. Otong manajemen lo dan enggak kok menak men iki ra anak buahku wis bagus. Yo lek iki ari-arimu ki urusan. Oke. Lah yo kowe bature kaya kene ndi mang? Iso arep dikantongi. Diambil ben imbang dhewe. Lah yo no kudu no. Thank you.
penak. Bapate munda lambet dino ya trak kena edrek terus. Lho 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 lho. Lho lho lho. Lah iki koyo melu-melu. Aku yo. Koyo yo kenyang lho. Iya, aku yo. Apa ki iri lagi? Lah sing gedekne yo sapa? Lah yo. Aku yo lek tamu lek ngono kuwi. Heeh. Lah kok kowe edrek kok karo ngingi-ngingi. Iya. Nyumut-nyumut to iso. Kok aku rasane. Gus, iki kok dadak merake kan temen Gus. Nah, kok lah kae wis lah kae lho. Wis kene wis kemru opo? Awas kasih jalan. Mas Peri iki aja segini iki, Pak.